Wah, dicokot rambutnya kok. Rambutnya siapa? Iya, rambutnya sing anu kok. Oh, sing arep disantet? Apa disantet kok. Rambut. Lamun sejenis rambut bisa beli, Mbah? Anak, kok dikit. Oh, apa gunung, darah. Getih? Getih. Kok dikit, syukur-syukur gak aja sampai nganggo getih soalnya lara. Oh, lara. Tapi lamun nalah kok ya terpaksa. Kula arpan deleng, deleng bokat pe ana rambut wong sing arpan tek satit ya Mbah. Iya. Kodit sampean meneng kene jedet ya Mbah ya. Kodit. Rasa-rasane mah. Ana. Kurang ajar temen, tek bales dendam. Lumayan gede. Oli kanggo setor listrik bayarane. Ana. Eh, Pak. Non. Awas bagi loro. Apa sih? Ya bayarannya bagi loro ora. Wis tenang bae. Misalnya ki 10.000, ki riang sisa 1.000 sira sing 10.000. Ya beli adil kon Pak kono. Ah, kabaran. Masih nempel ning sisir. Ada. Sira. Ya Allah. Eh suwe tem si adu tem. Mbah. Non. Kabaran ana ki Mbah. Lah. Ki. Masih nempel ning sisir Mbah Jek. Lah. Rambutnya dawa. Oh rambut itu wakin ki. Kuku. Ki, lamon cocok ki. Ki, lamon cocok karo sira ki, aneh ki. Rambutnya ki. Jadi mengkainin Mbah, kini ki rambutnya bapaknya gula. Oh bapaknya sira. Bapak kaji bo'ok kukaton rambutnya kan, kini simpel ngerada dawak. Oh ki. Ki. Ya, tulung aja sampe hilang. Oh iya. Pengennya gula, punten Mbah. Iya. Sing pertama disantet ku bapaknya gula dikit arane Bapak Haji Bo'uk. Oh, sing disantet ku arane Bapak Haji Bengkuk. Bo'uk. Oh, Bapak Haji Bo'uk. Oh, Bo'uk. Nggak bisa copot mani, buah. Aduh. Wis. Bapak. Tadi kin mengkainin. Iya. Lung tulung. Kira-kira dendam panas membarani atine gula bisa sirna lamun Bapak Kajibuk perlayan mati disantet nih Mbah. Wis beres pokoknya mah. Beres. Pira bejaluke, pira bay saranane bakal tak penuhi, bakal tak cumponi. Sing penting Bapak Kajibuk mati Mbah. Oke, dilaksanakan. Awas ki, lamun rambutnya wis pada. Karo Kajibuk, awas binasa ini. Binasa kiki. Lamun bisa aja suwe-suwe Mbah. Iya, ayo dikerjani ki. Kok bakal tak siapakan saranane. Iya. Mbah. Iya. Pamit dikit ya Mbah. Ayo, pamit. Arep tak siapakan segala-galane. Wis, permisi Mbah. Loh. Aduh. Kok dikit ya. Bah, Mbah Bewok. Loh, ini semua Mbah Dewok, cih. Sarena di sisi empang ngarapetkan dua nenek ngarapetkan nu manis maduana kahayang acana kasorang batiri wema pipikiran batiri wema pipikiran mamaku aja ilo kaweng lamun solasima soliandana demane masih jodone wisoranana aduh mamaku jodone mamai usi
Sir sing dua wilayah kersana dewek mamaku Kupang Pari sing paling sayang. Hormati bapane angger, bapane angger, eman sayang selawase. Beli edan, beli soak, beli kayang kuru. Sirah si edan. Sirah si soak, ma. Sirah si tupur. Sirah si geblek, ma. Sirah. Sirah si soak. Angul apa bocok, rabine prutul tangani kok. Rabine sirah pitet. Rabine ira nang kupingnya petot. Rabine ira denggol. Angul apa bocok, rabine lemu kok. Rabine ira pengsek. Jare pengen sakar beli dadak kering dhewe. Rabine ra kering. Jeng ta kering kok. Sirane ben kapes sih? Kerugian apa sih? Hari kita wong bebaturan memelas berabine ra kan kering. Sirane lembu wae ditende ku buatan mati. Hei. Takonan wong kene ya beli kono. Yang bundang urip bae. Uripe anune mah. Anune bagian rang semene gedene kok. Iya syukur alhamdulillah ya, Pak. Alhamdulillah nang sebab apa? Wong urip ku nang wis ana prak-prake dhewe. Ya prak-prak kok saja kruwel bae tangane wong edan. Gatel teh. Ya gatel gake ora. Ning jitok ta ning gulu aja lebak un bae sirep mah. Ya nang masa gatel ning kene ukurane ning kuping sirep mah. Ya iya anune mah sirep. Asal nang ngedeng ning ngesor. Ya kok ben isin ora ke wong wadon iki wong edan. Ya nang ngono memang. Wong sih jo bodor kok sik kerak bae buduk takune. Ya nang dar buduk gar bule de temen reang dewe. Sakin nari wong gater ku nang din langkap padane. Iya anune mah. Sira marewel dadi wong ku rewel. Kin-kin nang acara pitu pitulas. Hei, salah. Agustus. Acara punjung. Acara Agustus. Hei, acara 17 Agustusan wong edan. 17 Agustus tahun 1945. 5 tekanah. Ya 5 wong edan masa teluk dikurangi 15 lilingan. Paingan gadin saking setiap drama gak dalan-dalan kah ake bendera merah putih. Ya iya karena hari kemerdekaan Pak. Meriah. Oh, merdeka bangsa kita, bangsa Indonesia Pak. Bangsa Indonesia. Iya onon. Mulanya desa apa sih ini? Dumampir. Duduk ada tulisannya kok. Kelur. Apa sih sih bener wajahnya wong edan? Kelur. Keluarga besar. Buat keluarga berencana. Berencana sih pakai anak kereksel dong. Anak kerolas ku minta tukang kendangku. Ku sirang kari dolan terbiang tuh. Ku si anaknya umpak-umpakan kayak anda. Ya tidak kendang anakan kucing ku sirolas. Ya sebab orang anu beli turan wong negara sih jarang wong negara kan nang sekin ke wong lanang kudu mancing kabe. Iya nih. Wong wadon ku di anu nih diurusi toko kakening ibu bidan anak. Di toko apa nih wong edan? Di toko kenapil. Pil anu pil kanggo mati.
ya karyo betetes, ya betetes angel-angel temen. Oh, keluarga besar pemuda idaman. Siapa kaya wong weruan ge? Wong kene tulisane pemuda kono pemuda idaman. Soak kono. Kumbang Pari RT 04 RW 03. Eh wis betul lagi mubengi. Wong edan 03. Eh siran metu apa ne sinang? Ya 03 mubengi mu metu. Ya kan menomber. Dudukin mah Bapak RT, Bapak RW. Oh iya ya, Pak. Sirama karya apaku. DS. Apa DS ku, Pak? Embo. DS. Tak wong sowak. Cih. DS iku singkatan ora, Din. Desa Kubang Pari. Oh iya ningan. Bener kono, Pak. Oh, kecelek-kecelek. Eh kecamatan ngono bosku ya. Are wong oon ku kayang konon ya. Kecamatane keras ker kersana. Kabebep. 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 Kabebep Rainira. Ucakku. Jarang tulisane mung setunggal ku Din. Kabupaten. Oh, Kabupaten Bangloa. Sirama Kabupaten Brebes Milih. Brebes Milih rabinira nangis bae. Nangis kurang belanja, Bro. Lah iya tahun beli payu-payu. Eh, bowo kene, perkenalkan. Nama saya ini nih, orang ini nih tukang dagang tahu sambel karo anggurku. Subhanallah. Maksud jangan berwerun ningan bokat be, dolan maneh mang dremayu kutukun ngira. Ah, nebucek pun, Mak. Sekalian nang kesuk ning masjid lho sing tajung. Sekalian ngomong ning ngemik. Maksud yang bokotan wong kene ku dolan mana aja kaya bodrekan ya dagangan tahu mak tuku kono ningan. Mang kelot bareng ning bocah kuwenku. Kari apa-apaku. Kin acara maling-maling acara. Ya kirnayane ka ora Den. Acara 17 Agustus nang alhamdulillah wong kene kudu ragem. Ya karuan kompak kabeh ya, Wak. Kompak lanang wadon gede cilik tuwa enom ora jarang pasane ragem. Iya ya, Wak. Sampai tekang nanggap Susi Arjeti. Oh, bener. Ku, pira regane ora? Pira regane Jawa. Ku, pira regane ku? Ayo pira, Wak. Empu ora anggap beli weru. Bari masalah rega kian mah. Ku saking genang ragep ya ku Din. Iya kompak ya Pak. Kompak ya. Iya. Mulane jare bapakku. Oh. Anak bikin bapakku ini ya. Ya anak. Masih ku. Kalau dipeluk ke KB Wak. Panitia ku. Panitia. Nah terutama Karang Taruna. Bapakku ora. Iya nih kan. Pasangnya sama bapakku kuning reang ku. Beruning haran beli uruning rupa. Oh, dari ning siraku. Barange. Iya ningan. Bareng preso kuje pengine kuje ana dramae. Iya ningan. Kuje rang dolamona. Ance sing aran gaber-gaber ndongol kae. Iya. Lamun jenembang jek kurang rang kuje arep pare cukur ceprakat desa. Iya ningan. Arep pare joget jek ono. Pare cukit kabeh. Iya ningan. Ya arep asapa sing rame-rame wae. Lah iya arep dhewek mah ya wae. Lah. Kadoan kan bapak kuwune ragem kabeh ning kene kuwan wae. Oh iya. Barang sumprewen rangku, mapan rangku jauh ke nembang kuno Din. Oh sampai nesok ke nembang Jawa? Iya. Barang sampai nabi bisa nembang ya? Nah, barang raya kari nembang masih ya bisa Pak. Jadi iya nih man. Oh, sing nembang sing kayang kene kan Din. Kayang apa Pak? Hei! Coba bapak sana satu belum wedan. Oh, cuman kabeh. Bak awong nembang ya kusim bener, masa awong nembang kayak garap nyerpen poli. Anu, bola bocah ku. Action, Din, action. Bocah men gak action-action beriwene, bak awong action, bak awong nembang kusim gagah, sing rada pantas di dilong ya. Sira bak awong garap ngendom. Semene gagah emang surung kurang gagah, boy, sira mau. Usi semene. Hei! Laila, bocah ku duduk aku nu penyanyi, ku mau masyapir. Musafir darang apa nur duit jirama gila-gila angel temen ganti wongku ya sing gagah bakal wong MC yang kulungan sing bener wong edan
Jika mati dadung, dikari menang, bayang, usirnya. Usirnya, usirnya.